Aku friend. Ngumpul. Jaluk wifi. Karene. Mahfud kok. Wifi namaku. Aku rene maco apik njaluk wifi kowe cowok. Lha mau mabuk ana. Aku mabuk, Cuk. Arak polos sampe autan 6. Wah, goblok mesti. Itu tidak ya ngomong aku masih mau kuaplake. Iki timbang mabuk lho mbek kopinya. Ger kopine. Iki mah kopi apa, Cuk? Alah, enak betul ya. Bisa entek no, kakek tenan. Kaliran iki, Jo. Nah, aku, Cuk. Gelem sih kok. Gelem, Cuk. Sik, aku mah ketoke ndi opo mah. Sik. Kok sik yo. Iya. Dah, nek roti, Cuk. Iki. Enak iki. Kok sik enak. Cuk. Apa, Cuk? Kamu Bu. Gubak, Cuk. Panganan bekas kucing kayak aku aja kakekmu. Nah, kok ngendi bekas kucing lho, Mas. Mosok berarti kucingku mah udah rene iso. Wah. Cuk, apa Cuk? Ngacek. Ah. Ada. Blok. Cuk. Ki lho HP-mu. Blok. Pas apa, Cuk, mah? Biasa, Cuk, uyur-uyur cah bagus. Cuk. Tenan, Cuk. Raimu rek elek men, Cuk. Cakemmu lho, Cuk. Nek apa sing apik, Cuk. Tenan lho, Cuk. Oh, alah, Cuk. Mbak ngene iki yo iki lho, Cuk. Cewekku akeh, Cuk. Walah. Wis tenang wae, Mbak. Wis tenang. Gak, Cuk, kok nek menawa ngono, Cuk. Nah, insyaallah. Yo. Aku kayak Cuk. Tenang wae, Mbak. Kasih tok, gede. Gini kok ya? Ya. Cuk. Rokok apa, Cuk? Ya, enak ini. Kira. Sigaret kena, Cuk. Nah, Dona. Sambung kok bisa ya? Iya. Ya. Cuk, join, Cuk. Cuk, join. Join. Cuk. Bisa. Ini, Cuk, engko nek walat ambek aku mbah, walat gini, Cuk. Iki lho. Wakane malah tidak ingin kenali. Oh. Wah, penuh seram piye we? Oh. Kowe lho rada ngrokok aku ndek. Salahe aku mah kowe udut aku rambut kei kualat kowe ambek aku, Cuk. Iki piye serande udut iki. Engko tenang ae, Cuk. Engko nek ya uyurku telepon, kok njaluk duit, Cuk. Gek tuku rokok sing enak, Cuk, rokok, Cuk. Tenang, enak santai wae. Wih, mana, Cuk? Pun, ngacek. Ngacek lah. Yo, makan. Halo, Beb. Beb. Apa, Cuk? Ya.